Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengawasan Masjid Nur Hidayah ingkang kawula mulyakaken, adik-adik ingkang kawula tresnani, sepindah monggo kita panjenengan sedaya menjalankan rawuh syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah kanthi maos alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjenengan sedaya muji syukur bilih wonten ing wekdal punika kita panjenengan sedaya tasih dipun paring kesehatan kewarasan saha niat utawi semangat kagem rawuh wonten ing punika masjid saperlu sesarengan ngguguraken kewajiban kita yaitu kewajiban maos utawi kewajiban ngaji. Shalawat wa salam monggo kita unjukaken dumateng ngarsa dalem junjungan kita kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajengaken syafaatipun. Monggo saderengipun kita panjenengan sedaya sesarengan thalabul ilmi utawi ngaos kita maos doa sesarengan kados ingkang sampun biasa kita lampahi diraaken mawon nggih mangkendan kleru nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah abwaba ulumika wa abwaba wahmika wa nawwir qulubana binuril ilmi wal hidayah wa wafiqna li ta'atika wa kashif taqsiri bi rahmatika ya arhamar rahimin. Punika doa dipun waos lajeng ngaos. Doa punika intinipun nyuwun mugi-mugi manah kita dibuka dening Gusti Allah kagem nampi sedaya ilmu-ilmu ingkang sampun dipun turunaken wonten kita panjenengan sedaya lumantar kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumantar para ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengawasan Masjid Nur Hidayah ingkang kawula mulyakaken, adik-adik ingkang kawula tresnani, wonten ing sonten punika kawula badhe ngaturaken masalah yakah. Wonten ing wekdal punika kita panjenengan sedaya sampun mendekati akhir bulan Ramadan nggih. Menawi wonten ing akhiripun Ramadan punika kita panjenengan sedaya gadhahi kewajiban ngedalaken zakat fitrah. Zakat fitrah niki kewajiban kagem sedaya tiyang ingkang gesang. Dadi senajan to bayi lagi dilahirke, nek lahir sadurunge hari raya utawi senajan to lahir pas puasa terakhir niki kewajiban dizakati. Sami ugi mekaten tiyang ingkang gerah, sing gerah pas
bengi malam hari raya kok sedo niki nggih tetap wajib dijakati zakat fitrah ya. Menawi sedane tiyang niku kok sadurunge maghrib hari terakhir bulan Ramadan niki mboten kudu diyakati. Tadi perbatasan zakat fitrah niki maghrib hari terakhir bulan Ramadan. Nek umure anti bar maghrib niki zakat fitrah wajib. Nek lesedo kok sadurunge maghrib niki piyambake mboten wajiban. Niki aturan zakat. Semanten ugi bayi sing lahir kok lahir sadurunge maghrib niki wajib zakat. Nek lahir bar maghrib niku mboten wajib zakat. Ini perbatasan zakat. Dasarnya nopo kita panjenengan wajiban zakat niki. Nah, ini dasaripun wonten ing Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat nomor 93 ya. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'rokin. Padha jumeneng salat sira kabeh, padha awel zakat sira kabeh, lan padha rukuk sira kabeh sartane barang-barang wong sing padha lakoni rukuk. Bapak-bapak, ibu-ibu, ayat punika wonten penjelasan saking hadisipun Kanjeng Nabi ya. Kanjeng Nabi menika sampun ngendika faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku majibake zakatul fitri ing zakat fitrah. Jadi Kanjeng Rasul majibake zakat fitrah. So'an ing sakso min tamrin saking kurma au so'an utawa sakso min cairin saking gandum. Terus zakat fitrah punika kewajiban sing diperintahke Kanjeng Nabi niki sakso niki ukuran takeran nggih, takerane yang Arab niku nganggo takeran niki literan nggih. Nah niki kok jenenge sok takeran. Diwajibke zakat nganggo kurma utawa nganggo gandum. Wajib ngalal ngabdi ing atase kawula wal kurilan wong biasa. Terus budak-budak utawi wong biasa niki wajiban zakat lan wong lanang wal insan wong wadon. Wasogirin bocah cilik wal kafiri lan wong gedhe minal muslimina saking wong Islam. Niki tadi sing kewajiban kawula wong merdeka, wong biasa, wong lanang, wong wedok, gedhe cilik niki kewajiban zakat sedaya. Wa amara lan perintahake sapa Kanjeng Nabi biha kelaman kono zakat antu adi ing yen to diwenehake qabla khurujin nasi sadurunge wong-wong padha metu ila sholati maring salat Idul Fitri. Jadi kewajiban zakat batasane ling dalake sadurunge kita panjenengan tindak sholat Id. Jadi mulai awal Ramadan sing mubah niki tekan sadurunge sholat Id niki wekdalipun zakat. Ning sing utama niki nek nyerahi sholat Id utawi mulai maghrib hari terakhir ngantos dumugi dalem sholat Id. Niki hadis sing diriwayatake saking Imam Bukhari lan Imam Muslim. Pundi-pundi wonten hadis ingkang dipun riwayataken dhateng Imam Bukhari utawi Imam Muslim niku nandhake hadis sahih. Dadi Imam Bukhari kali Imam Muslim niku boten purun gunake hadis sing ora sahih. Terus hadisipun Kanjeng Nabi jelas. Kita panjenengan saya wajiban zakat fitrah niki pun cetrong ya. Nek Kanjeng Nabi perintahake nek hadise nganggo kurma utawa gandum ya.
Niki nek tiang-tiang sing boten gunake fikih Imam Mazhab sekawan niki zakat nganggo beras niki termasuk barang bid'ah ya. Nek barang bid'ah niku nek wong niku wonten sing ngukumi bid'ah iki haram. Pokoknya di sing ora diajari kanjeng Nabi haram dilakoni ya. Pedomannya ngoten gitu. Nah, niki nek cen ngoten jenengan sing ngaramke utawa sing bid'ahke sing ora manut kanjeng Nabi kuwi bid'ah. Anjenengan nuruti kanjeng Nabi nggih zakat fitrah aja nganggo beras. Nganggo gandum utawa nganggo kurma niki. Mafhumul khilafah dari gitu. Nah jenengan sedaya biasa bid'ahke dateng amalan sing ora diajari kanjeng Nabi niki yo jenengan zakat nganggo beras yo termasuk barang bid'ah. Bid'ah iki haram iki rokok ya. Nah niki mila mekaten monggo awake dhewe longgar pikirane, rasa melu-melu sing aneh-aneh nggih. Tapi iki pamane kon zakat nganggo kurma sak sok utawa 3 kilo niku ya ora bakal ana sing lakoni ya. Anggo gandum 3 kilo ya ora bakal ana sing lakoni. Nek Kanjeng Nabi niku anggo kurma anggo gandum. Kranten napa? Daran utamane negara Arab niku nggih kurma karo gandum. Nek teng mriku mboten wonten beras. Mila Imam Syafi'i saha Imam Mazhab sanese nerangke kekuatan sing berlaku teng mriku, sing didhahar utama teng mriku. Jadi nek nang Jawa kuwi beras, ya zakat fitrah nganggo beras, ora nganggo kurma gandum, padahal Kanjeng Nabi le ngajari nganggo kurma gandum, gitu. Niku. Mila mekaten awake nek ana wong sing seneng nggimbake barang sing wis dingendikan para ulama, awake ora sah manut karo wong sing aneh-aneh. Soalnya ngeten, zakat nganggo beras niku termasuk bid'ah. Kanjeng Nabi ora nglakoni. Nah ning para imam le nerangke nek zakat niku nganggo barang sing utama teng daerah mriku. Mila mekaten nang Indonesia, nang Jawa terutama niku nganggo beras. Mangke nek teng Irian nggih zakate beda meneh. Nganggo sagu gitu. Niku kan barang utamanya sagu. Nah, menyesuaikan kali tempat-tempatnya. Nah niki masalah zakat. Lajeng sepinten katae. Nah niki kita panjenengan sedaya sampun dipun paringi batas-batas utawa ukuran. Nek sakso Baghdadi niku ukuran takaran nang Arab. Niku nek dikerto aji di kilo niki beberapa pendapat nggih. Kali takaran nek takaran iki nek ditimbang beda-beda nggih. Beda barange iso oke sithike timbangan iso beda. Dadi teng mriki sak liter beras pamane. Sak liter beras mangke mang timbang ana sing sak kilo punjul dadine gitu. Ana sing iso sak kilo kurang tergantung berase. Nah niku ukuran so'in sak so'e Baghdad Arab niku nggih ngoten. Nek di kerto aji kilogram niki iso dadi beda. Mila Imam Mazhab sekawan niki nerangaken nek Imam Hanafi niku nek zakat fitrah sak soe Baghdad niki 3 kilo, 8 on Imam Hanafi. Nek Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, Mazhab Syafi'i, Mazhab Hambali niki tiga-tigane niki nentokke nek satu zakat fitrah tunggal tiang niki 2,75. Jadi 2 kilo punjul 7,5 on. Niki Imam Mazhab sekawan ada 2 pendapat. Ning nek kita panjenengan manut Imam Nawawi niku nentokke zakate wong Indonesia niku 2,7 on. 2 kilo, 7 on. Mila ngaten kula wonten Masjid MBC Banguntapan, kalau wingi zakat ki saben wong siji longgare 3 kilo.
Zakate 3 kilo saben wong siji ya. Monggo nek teng mriki arep longgar ya digawe 3 kilo. Gitu. Takmir masjid monggo dituntokke 3 kilo. Nek 2,5 kilo nek manut Imam Syafi'i, Imam Nawawi niku tasih kurang. Gitu. Nek 2,5 kilo. Ning niki kanggo awake dhewe nek mau. Mangke nang jaba ana sing lakoni 2,5 kilo awake dhewe rasa protes nggih. Rasa gawe kisruh. Kaya awake dhewe yakin 2,7 on utawa 2,7 on nek arep longgar ya dadi 3 kilo. Niku ditontokke 3 kilo mawon sing sae. Longgar awake dhewe pun nggih. Semanten kemawon niki sampun manjing nggih. Monggo kita saderengipun dahar doa nggih. Doa saderengipun dahar rumiyin. Mangke sak sampunipun ngunjuk niku lajeng doa bar buka nggih. Mboten usah ngenteni bar maam, langsung bar ngunjuk. Raketang ling ngunjuk ming sak seruputan mawon. Niki monggo mangke doane werna loro. Mila mekaten monggo kita unjuk lan kita dahar kanthi doa saderengipun dahar nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo pun unjuk sak serupan rong serupan doa malih. Pun nggih pun unjuk nggih. Nggih ditira kemawon kula nggih. Niki doa bar buka le maos biasane nek kula rampung maam nembe maos. Ning nek teng mriki bar ngunjuk mawon cukup kangge maos. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afartu zabat dhama'u wa talatil uruku wa sabatal ajalu insyaallah. Monggo pundhak niki doa niki sing kula ajarke niku wingi pun kula damelke tulisan pun kula WA tenggene Pak Burhan nggih. Kata sampeyan jenengan badhe ngapalke utawa ngersake catetane nyuwun dhateng Pak Burhan. Saking kawula kula akhiri sedaya panjenengan wawon wafik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.